saka atine Endang Sari. Sejujure Endang Sari naruh rasa seneng ning sampeyan wiwit pandangan pertama Kang Mas. Naruh rasa seneng kelawan Kakang Jaka Bogel wong ayu. Ora salah sayang. Lamun toh yakin bener anane bagja-bagja temen Kakang Jaka Bogel didemeni disenengi ning widadari kang turun saking khayal. Blitak pungkiri wong ayu najan Kakang gak ora beda jauh. Mungkin kian sing diarani cinta pandangan pertama, perkenalan kian bakal bisa dadi kanggo kenang-kenangane Kakang kelawan wong ayu. Kakang gak pada naro demen, naro tresna kelawan awakmu wong ayu. Naro tresna kelawan Endang Sari Kang Mas. Ora salah. Artine rasa senengnya Endang Sari ora bertepuk sebelah tangannya Kakang. Bodoh-bodohe wong lanang lamun toh iya nolak katresnai Endang Sari kin sesuai kelawan hayalane Kakang wong ayu. Apa sing dadi hayalane sampeyan Kang Mas? Lamun wong loro pada demene, wong loro pada katresnane, cuman Kakang ki lamun pengen rumah tangga gak kangelan luru modal. Priwen lamun padu asal sah bae wong ayu. Ora mantak dadi apa sayang. Sing penting kepastiane nuju ning bener-bener Kang Mas. Artinya ditonggoni kepastiane sampeyan. Wong tuane Endang Sari Kang Mas. Nyawang lagi sebulan inget lagi karaman keruruman kedanan ning rangga kembang wonge prigel sopan semuanya mah ada wanita kurangi Kang Mas. Iya sih wong ayu Gemblang wayang mega putih amparane gunung jati dadi saksi madu kasmarane janji apa coba nalika sun jatuh hati endane gelem lamun rumah tanggane padu asal sah bae Kang Mas. Senajana asal sah nanging sing bakale bahagia iku ning kehidupan rumah tangga Kang Mas. yakin ucapannya kayak kono wong ayu Sen yakin bakal digawe seneng ning sampeyan Kang Mas. Kang, apa mungkin sampeyan demening kula rumah sak isin sekian kula wis randang bari dihormati kanggo panitia muda Sukma panitia Jaya. tua kabeh anak putu Mbah Buyut Sukma Jaya. No Kakang sayang awit senop masih perawan yen wis randa terbang gede ning kaberan
numpak Depok wong loroan kekatonen sawise lawas pisahan beli katon hujan perawan udarang dan lumayan dihormati anak calon panitia sing pati gayu Syaki buyut sebelah bakal ketemu mah alhamdulillah buyut pati gayung ya beli salah makan ketemu nih bulan 10 alhamdulillah pun sing arane jodoh Kang Mas pada karone endang sari kelawan sampeyan konon Jawa Melayu bakal ketemu kelawan wong kene maning ya Kang Mas. Apa mungkin sampeyan demening kula pasti demen ya wong aja masa isin sekian kula wis ranggang beli ketinggalan panitia buyut Sukma Jaya matur kesuwun Buyut Sukma Jaya wis percaya ning Dewi Pantura Kang Mama